Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyati rida ilai ta'ala al-Fatihah. Ilahu radina bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilahu radina lamudhu bishaymil maqam wa ghazil azam sallallahu alaihi wa sallam. Bidah Hasan Ali Asyad. Ilahu radina mursidina wa rabbi rahna wa manal hafiz Muhammad Lutf bin Ali bin Hashim. Khususan aqadu bishaym bin Ma'ad bin Ilyas bin Yahya. Wa ilahu radina masyayikhina ustazina wa alimina wa walidina. Khususan masyayikh darat tauhid al-Hasaniyah. Wa ila hadrati syaibatul kitab Jawahirul Lama'ah Syekh Misbah Mustafa Usulihim wa Fura'ihim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa badana bi asrarihi wa hadha 'alaina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kena uga para kang ningali keterangan. Kang ningali keterangan iki ora kontak karo atine. Karena tipise iman terhadap dino akhir kang timbul sebab pikirane tansah mikirake persoalan donya esuk sore rino wong. Wong-wong sing tersibukkan karo perkara donya iku ndekne sangat-sangat kemungkinan kecil ndekne iso fokus ning perkara akhirat. Nah, makane mulai iku iki ngkei penjelasan ning awak dhewe bahwa memang sepenting iku awak dhewe kudu nyeimbangno antara donya karo akhirat. Mergo nek donya tok dipentingno akhirate iso klendran. Nek akhirat tok dipentingno ya kurang pas. Mergo kan donya ya penting kanggo urip. Jadi intine kudu seimbang. Aja terlalu fokus sampai mengabaikan sing liyane. Nanging apa kang mengkono iku den terusake? Ya aja, ora pantes. Wis 10 tahun keliwat oleh dadi wong Islam, nuli ora kepengin mlebu swarga. Sedeng Al-Qur'an kaya mengkono oleh ngiming-imingi maring wong Islam kang supaya kepengin nuli amal jadi kang bagus supaya bagi pikiran. Sebagian kanggo mikirake persoalan dunya lan sebagian kanggo mikirake nasib dan akhirat. Jadi Al-Qur'an mengajarkan bahwa ya selain dunya selain akhirat itu kudu dikejar, dunya ya penting. Jadi kudu iso bagilah pikiran awak dhewe antara persoalan dunya karo kepentingan kanggo ning akhirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Laisa yatakhassaru ahlul jannah illa ala sa'atin marrat bihim lam yadhkurullaha fiha." Akhrajahu Tabrani Ahmad Ibnu Jabal. Artine wong ahli swarga iku ora getun nelongso. Kejaba gandeng karo mangsa kang ana ing donya dheweke ora dzikir marang Allah ana ing mangsa iku. Jadi wong-wong sing memang ahli swarga iku sok ben mate wong ahli swarga sok ben iku. Dene selama ning swarga dene ora getun karo kelakuane selama ning donya. Jadi wong ning swarga iku ora getun kelakuane selama ning donya. Kecuali apa? Kecuali sing digetuni adalah kenapa aku mbiyen ora luweh taat nang Gusti Allah. Ora tak nemen-nemeni oleh ibadah ning Allah. Jadi getune wong-wong ahli swarga iku ada getun ketika nek selama dunia dia ini gak tenanan oleh ibadah, gak tenanan oleh taat, itu getune wong swarga. Ya bener wis taat wis oleh swarga.
wis kentokno swarga tapi kok kurang tenanan. Getone kan sifate daharane ahli swarga. Saiki bahas tentang apa sih nikmat sing dalam bentuk makanan kanggo wong-wong penduduk surga iku. Sifate daharane wong ahli swarga iku wis kasebut ana ing Al-Qur'an kang diakoni dening saben-saben wong Islam. Yen Al-Qur'an iku tuntunan uripe ana ing donya. Maksudnya Al-Qur'an nerangake sifate daharan lan unjukane wong ahli swarga iku supaya wong Islam duweni rasa demen lan grengseng marang swarga nuli nglakoni amal-amal kang dadi sebabe bisa mlebu swarga lan dahar macem-macem daharan swarga. Ini tentang kenikmatan sing berupa makanan kanggo penduduk surga. Iku ning Al-Qur'an wis dijelasno. Nah kan awak dhewe diiming-imingi. Nikmat-nikmate ning surga iki. Iku diiming-imingi awak dhewe sebagai umat sing isih ning donya. Kenapa ya? Mergo iki bentuk kasih sayang Gusti Allah. Kenapa kok awak dhewe diiming-imingi tentang kenikmatan ning swarga? Ya ben awak dhewe semangat. Ternyata selama ade ngamal apik ning kene sok ben ning swarga enek balesane. Awak dhewe ngibadah gelem tenanan oleh taat Gusti Allah, ternyata sok ben ning swarga ya entuk balesane. Jadi ning Al-Qur'an iku adalah bentuk iming-iming ben awak dhewe kula panjenengan kabeh iku iso luwih semangat oleh ibadah. Jadi intinya kenikmatan swarga kuwi ya enek sebabe. Kira-kira awak dhewe kok iso entuk kenikmatan iku perkara apa? Ya selama ing donya adalah perkara-perkara donya sing awak dhewe lakoni saiki adalah sebab sing mungkin iso ndadekno awak dhewe mlebu swarga. Nek taat ning ya mlebu swarga. Terus kaya macam-macam buah-buahan, daging manuk, unjukan madu, susu lan macam-macam daharan kang ora tau kemliwer ana ing pikiran menungso. Jadi kenikmatan sok ben ing akhirat dalam artian ning swarga. Iku gak pernah awak dhewe ndelok saiki. Gak pernah awak dhewe tau krungu. Bahkan gak pernah awak dhewe terfikirkan ning pikiran awak dhewe. Awak dhewe misal tau krungu penjelasan ning swarga iku ya enek madu, enek susu. Mungkin mikir awak dhewe walah kaya susu sing ning donya iki. Walah kaya madu sing donya iki. Ora ngono ternyata. Jadi ya intinya lebih dari sekedar apa yang awak dhewe pikirno. Ya bener susu, tapi susune lebih nikmat dari susu ning donya. Bener madu, tapi madunya jelas-jelas luwih nikmat daripada madu ning donya. Iku swarga. Jadi apa sing awak dhewe delok, sing awak dhewe rasakno, sing awak dhewe krungu, sing awak dhewe pikirno, iku kabeh ternyata lebih dari itu. Kenikmatan swarga iku. Ini bentuk kuasaan Gusti Allah. Allah Ta'ala dawuh Bismillahirrahmanirrahim. Kullama ruziqu minha min thamaratir rizqa qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa bihi mutasyabiha. Artine wong kang ana ing swarga iku semangsa diparingi daharan woh-wohan. Swarga padha semangsa diparingi daharan woh-wohan swarga. Mereka maksudnya padha ngucap, wong-wong mau padha ngucap. Iki daharan padha karo daharan kang den paringake marang aku sedure mangsa iki. Mau wingi benginane. Wong-wong iku den paringi daharan kang siji-sijine nyemper-nyemperi. Tegese rupa lan bentuke padha nanging rasane beda. Kang saiki luwih enak katimbang wingi. Kang wingi luwih enak katimbang winginane. Lan kaya mengkono
sak terus iki kenikmatan yang swarga. Jadi misal ya iki cerita keenakan yang swarga, cerita kenikmatan yang swarga. Jadi ini swarga itu misal menu makan hari pertama misalnya ini contoh tok. Menu makan hari pertama itu enak susu, hari kedua ya susu, hari ketiga ya susu. Kira-kira wong ahli swarga bosen ora? Gak mungkin bosen. Kenapa? Mereka ngene. Makanan-makanan yang surga itu sekilas koyoke padha. Sekilas koyoke maceme padha, tapi ternyata setelah dirasakan oh ternyata luwih enak tinimbang ndek iki. Oh ternyata sing misal sesoke. Oh ternyata luwih enak timbang ndek iki. Misal hari pertama susu, hari kedua kok dikai susu nih, oh ternyata luwih enak daripada hari pertama. Hari ketiga misal dikai susu, oh ternyata luwih enak daripada hari kedua. Jadi bolak-balik intinya nikmat-nikmatnya swarga itu gak ngarep membosankan. Bahkan awak dhewe iso gonta-ganti njaluk apa wae selama ning swarga insyaallah dituruti kalih Gusti Allah. Iku enake ning swarga. Iki gak kaya ning donya kan wong-wong sing terbiasa entuk kepenak iku kadang dene pengen kala-kala pengen ngrasakno sengsara sithik, kala-kala sing wong sugih kala-kala pengen ngrasakno miskin delok misal ya. Utawa wong sing miskin kala-kala pengen ngrasakno sugih misal. Iku nek donya dalam artian kenikmatan donya iku membosankan meskipun kayak gede ya, tapi gue aslinya sangat-sangat terbatas dan membosankan. Itu karena kenikmatan akhirat. Nah, yang akhirat ya kenikmatannya tanpa batas. Maksudnya ya sampai kapan pun gak akan membosankan. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.